Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'du. Yang sangat saya hormati keluarga besar Simbah Suparni, telah Bapak Aji dan seluruh warga besar Kampung Jatisari yang malam hari ini kita dapat berkumpul, bertemu dalam rangka tasyakuran dan juga halal bihalal keluarga besar Mbah Suparni ugi keluarga Jatisari. Sugeng dalu, sugeng panggian kalian kula sak renjang saking kosidah rindu syafaat ingkang miji saking Kota Boyolali. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dengan sehat wal afiat. Semoga nikmat menika kita syukuri sareng-sareng kanthi ngadahaken rasa syukur matur Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini kula panjenengan saged silaturahim bermuajaha bersama-sama dan dari kula nuwun kula sak renjang saking rindu syafaat nderekaken adicara pengaosan wonten ing dalu menika. Mugi saestu wiwit awal ngantos akhir samangkeh dipun paringi lancar, mboten wonten alang sedaya menapa. Derek dedungo mugi Mbah Putri Mbah Suparni ugi panjang yuswa pinaringan sehat, ugi sedaya ingkang sami hadir khususipun Bapak Aji insyaallah tambah berkah. Monggo Mbak Ida, Mbak Purwanti juga bersama dengan rindu syafaat kita haturkan syair-syair bernuansa religi.
asik santai kosida. Syair pembuka dari Rindu Syafaat Sampun Katur dening Mbak Nur Arwida dan juga Mbak Purwanti. Mugi-mugi Bapak Ibu sekalian bisa menikmati syair-syair yang kami persembahkan. Mbak Ida saya nggih. Yo. Iki anu Mbak Ida. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun? Bodho. Alhamdulillah. Jane iki aras-arasan. Nggih, mboten. Apa wis main ping pira iki? Barbadan wae. Wow. Iki aja sing dawuh Pak Aji, aku iki aras-arasan jane. Blasone digawae di terus. Saiki yo genti mriki to. Heeh, lha yo, dadi rawani nolak. Mboten wae. Iki engko disangoni ora yo ora reti aku yo ora ngarani. Disangoni slamet. Nggih, ngaturaken Sugeng Riyadi dhumateng Bapak Ibu sekalian, mohon maaf lahir dan batin, taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Mugi-mugi sedaya pangibadan kula njenengan selami bulan puasa ipun tami dening Allah Subhanahu wa taala. Nderek ndedonga sepindah malih dhumateng Mbah Suparni. Niki kula tanglet Pak Aji niki jalan rangka napa niki? Kok judule pengajian akbar. Pengajian akbar. Ternyata nyukuri kesehatanipun, kasugenganipun Mbah Parni. Mbah Buyut. Ngumpul ke anak putu, buyut, canggah, kumpul ke kabeh. Karo warga. Alhamdulillah. Jadi rapopo kengko, moga-moga ya. Ini Pak Abdul Wahid, konco diwi. Konco nih, Mas Makin. Moga, dilajeng ke Mbak Ida. Jadi sarangan rindu syafaat ada pintunya syurga la ilaha illallah. Selamat.
pembukanya. Pintunya syurga la ilaha illallah, kunci pembukanya Muhammadur Rasulullah. Titipkan dalam hati dua kalimat suci ini, janganlah sampai goyang selama hidup sampai mati. Pintunya surga semoga menjadi pelajaran bagi kita dan juga warah bagi kita semuanya, bahwa pintunya surga harus diisi dengan ketakwaan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengke panitia nek pun wayahe diwiwiti kode nggih. Nggih, Mbak Purwanti, monggo. Vokalis senior dari Ampel Boyolali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tidak ada lain kata syukur pada malam hari ini. Sehat. Pak Ustadz menika saged wajah. Alhamdulillah. Bertemu kalian keluarga Mbak Cik. Wajahnya berseri-seri. Alhamdulillah. Selalu inje, alhamdulillah. Dalam acara menika halal bihalal. Oh, tasyakuran. Inje, alhamdulillah. Yeah. Semoga dalam acara malam hari ini senantiasa kembali fitri kepada yang hadir semuanya. Amin. Amin, amin, amin. Bersama amin. Rindu Syafaat meniko. Alhamdulillah. Sekuriati Pak Bos. Ampun supeng ya meniko. Tase mangke dibuka. Tase mangke dibuka, dibagi-bagi ngaten nggih. Wah, jen. Tasih sarangan Rindu Syafaat nggih kersane nembe reuni-reuninan menika. Jumpa lagi. Bolone Mas Budi ya. Ngaten. Bercermin di air. Semoga. Thank you.
janganlah bercermin, jangan bercermin di air keruh. Dari mata mungkin engkau dapat melihat wajahmu. Janganlah berteman dengan orang yang buruk tingkahnya, nanti kau terjerat oleh tali syaitan yang kepada. Terima kasih kepada Pak Ustadz Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunia wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Para pinisepuh sesepuh ingkang langkung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang kinabekten, katur almukarom Bapak Kiai Abdul Wahid Munawir ingkang minulya, para pangemban pangembating praja satriyane negari ingkang dados pandam-pandoming para kawulih dasih, sagung tamu putri mewah kakung ingkang sinubaing pakurmatan, bradopo hawit saking keparengipun simbah Parni Wido Sumarto, kulo sinaroyo hambuka wiwaraning suka minangka pambiwara wonten ing tasakuran dalu punika. Noningi simbah Parni Wido Sumarto kepareng ngawontenaken unjuk syukur awit keberkahan ingkang pun tampi inggih ngawontenaken tata upacara tradisi among putu kanthi gelar pengaosan akbar mekaten. Namung saderengipun sumangga kula dherekaken ngunjukaken puji panuwun syukur kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Karono ageng barokah rahmatipun ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya. Dalasan kula sahingga saged makempal manunggal kanthi karaharjan katentreman sarta kebagas warasan. Selawat sarta salam mugi tansah kajiwa kasarira dumateng titah kang linanggung Sayyidin Kalifatullah panetek panatagama pepanutaning umat nggih Kanjeng Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yekti panjenengan sedaya lan kula tansah ngantu-antu sapaatipun fidini fidunya hadal akhirah. Amin. Wondene adicara tasakuran ing dalu punika kula teraken ingkang sepisan pambuka kanthi wawasan saperangan ayat suci Al-Qur'an kalajengaken tata cara tradisi sungkeman mring ibu tumuli atur pambagya harjo kunjuk hantika sagung tamu ingkang selajengipun mau indotul khasanah pungkasanipun panutup.
mekaten menggah cak-cakanipun adicara pengaosan ing dalu punika. Minangka perwakaning adicara pambuka kanthi waosan saperangan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaaturaken dening anak mas cinta Sal-Sal Bela. Katur anak mas cinta Sal-Sal Bela kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min syurakaikum may yaf'alu min dhalikum min syai' subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Dhahara al-fasadu fil bahri wal barri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi amilu la'allahum yarji'un. Qul siru fil ardi fanduru kayfa kana 'aqibatul ladina min qabl kana aktsaruhum musyrikin. Fa'akim wajhaka lid-dini min qabli an ya'tiya yawmun la marratta lah minallahi yawma idhi yasatta'un. Maka farafa alaihi kufruh wa man amila salihan fali adu manu wa amilu salihati min fadlih innahu la yuhibbul kafirin. Allahumma rahamna bil Qur'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saestu leres firman Allah ingkang kawaca ing pustaka suci Al-Qur'an. Sampun ngumandang wawasan ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun kaaturaken dening anak Mas Cinta Salsabila ingkang menika kaaturaken agenging panuwun. Ingkang salajengipun netepi tata cara tradisi sungkeman dumateng ibu ingkang menika para putra mugi kepareng majeng sawetawis netepi tata cara tradisi ngawontenaken ikrar pangabekten ngaten ingkang sepisan Ibu Suharti Bapak Parmin Raharjo mugi kepareng jumeneng wonten ngajengan majeng ngaler. Selajengipun Ibu Sri Sumarsih Bapak Suramto jumeneng aben ajeng kalian Bapak Suparmin. Selajengipun Bapak Mulyadi, Ibu Tiwi Handayani. Ibu Tiwi Indah Yani. Selajengipun Ibu Mugi Asri, Bapak Jumanto. Selajengipun Bapak Lawa Bali, Ibu Purwaningsih, Bapak Daryadi. Ingkang pungkasan Bapak Wiyaji Aji Wijaya, Ibu Linda Rahmawati. Sepisan malih Bapak Wiyaji Aji Wijaya aben ajeng kalian Bapak Suparmin. Majeng ngidul. Lajeng wingkingipun Ibu Srumarsih, Bapak Suranto. Wingkingipun Bapak Wiyaji, lajeng Bapak Mulyadi, Ibu Tiwi, sak wingkingipun malih. Ngaler. Ibu Purwaningsih, Bapak Daryadi. Nggih. Ibu Mugi Asri, sak wingkingipun Bapak Mulyadi. Ambek bilih sampun samekta samudayanipun katur Bapak wakilipun kadang-kadang keluarga kasumpah ingkang satuhuluring budi wonten ngarsanipun matur wonten ngarsanipun Simbok Suparni. Hananging saderengipun kawula hamurwakani menggah ganding sedya babaring karti supados purwa madya ing wasana tansah manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Sumangga nuwun panjenengan sami tansah kawula dherekaken ngunjukaken raos puja pujiastawa pujastuti wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat wonten ngarsanipun Simbok Mbah Huti Suparni. Kula sak Kang Mas Mbak Yu ngaturaken sembah pangabekti kula Mbah. Mugi Simbah Suparni tansah pinaringan kesaenan, kesehatan, panjang yuswa awet anggenipun momong putra wayah. Kaping kalihipun kawula ugi matur nuwun dumateng almarhum bapak kula nggih niki Bapak Sumedjo Widodo Sumarto ingkang sampun sowan wonten ngarsanipun
Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula sak putra wayah amung saged handedonga memuji mugi Bapak Sumedya Wida Sumarto dipun tampi amal ibadahipun, dipun ampuni sedaya dosa lan kelepatanipun. Pikantuk panggenan ingkang suci, pangeran ingkang gemati swarga langkung dateng Bapak Sedo ingkang Husnul Khotimah. Panjenenganipun para rawuh saha perlenggah, makaten ingkang semanten ingkang saged kawula aturaken, hamba bilih anggen kawula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amak batu. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, sesepuh ingkang pantes kawula bekteni. Wonten ngarsanipun para rawuh tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kinurmatan. Malikinipun Bapak Ustaz Kyai Abdul Wahid Munawir saking Nogosari ingkang pantes kawula hormati ugi. Sadèrèngipun kawula nyuwun pangapunten. Habit kawula marak matur wonten handika sami. Anggih kawula nuwuni atur saking Ibu Suparni kinan mewakili matur paring pitutuh dhateng anak putu. Namung sadèrèngipun nglajengaken atur tan kendhat-kendhat monggo tansah kula dhareaken ngunjukaken raos puja puji syukur alhamdulillah. Bila ing kaludangan dalu menika kula lan panjenengan sami tasih dipun keparengaken makempal manunggal wonten papan ing mriki kanthi wilujeng boten enten alangan sawijining napa. Salam saha selawat kita aturaken dhateng junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita tenggo-tenggo sapatipun wonten ing jamul akhir. Para pinisepuh dalasan para lenggah sedayanipun ing mriki kawula badhe mewakili matur nggih menika pitutuh dhateng anak putu. Pitutuh sanyata kanggo waton laku nira sajroning urip ana madyaning bebrayan agung. Kabeh iki mujudake rasa syukur wong atuwamu mring Gusti kang dadi sumbering urip sagung tumitah. Rasa syukur wong atuwamu dene wis dikeparengake netepi kewajibane wong tuwa marang anak. Ngentas sira dadi wong tuwa kang bakal hanyebrangi samudra ning urip ana madyaning bebrayan agung. Ana ing tata cara tasyukuran ini wong atuwamu bakal paring wujud rong perkara. Kang kapisan arsa paring barang darbek ing wong atuwamu marang sira ing pangajab sira padha bisa hangupeni hangemeni sak kabing dadi marganing kacukupan. Kang kapindho utaminipun utamining wong jejodhoan kang priya kudu hamong hamengku hamamulang, kang wanita kudu remeksa tanggap lan hamituhu. Kajaba saka iku ngger supaya sira bisa urip slamet tentrem kasembadan kang sarwa ginayuh tansah nindakake dawing pangeran lan nyingkiri papucuhe. Ndak kira cukup sakmene peparing saka wong atuwamu muga-muga pitutuh sapala iku kena ngaten
anggen kula maos pinangka makili Ibu Supani mbok bilih ilang merandani penggalan penjenengan sami mawantu-mantu kula nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mangke tumunten para putra wayah badhe hanetepi darmaning putra nedya sumungkem ring Yayah Rina ingkang yoga broto inggih Ibu Parni Wido Sumarto. Kanthi gilir gumanti wiwit saking putra ingkang paling sepuh lajeng adik salajengipun. Kairing wiwit aku isih bayi. Tumangga.
Jendereaken sembah pangapekten Kang Poro Putra Poro Wayah dumateng Mbah Suparni, Mbah Huti, Swina Malih. Kita nderek ndedonga mungki Mbah Putri panjang yuswa pinaringan sehat, ugi sedaya keluarga pinaringan berkah donya aretipun, ugi sedaya ingkang sami rawuh nuhun undangan Bapak Aji dalah para keluarga ugi dipun pinaringan ganjaran dening Allah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tentrem ayam barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Tasih saringan kalian kula sak rencang rindu syafaat kangge gembel kamerikan panjenengan dereaken ati coro lari-lari kaneman ngaturi pasugatan dumateng para sepuh para tamu Mbak Ida satu syair syukur Mas Iqbal ditaturkan sebagai pepeng dan mengingat bahwa keluarga harus dasari dengan perintah agama dijalankannya syariat terutama sholat lima waktu insya Allah tentram keluarga itu damai keluarga itu. Mbak Nur Arwida dengan satu syair syukur bersama dengan Lindo Syafaat. Ugi ngaturaken sugeng dahar unjuan senek kanthi sekeca sinambi midhangetaken tembang-tembang kasidah dari Rindu Syafaat bersyukur. Bahagia
Sugeng Rawuh Kang Mas Kiai Abdul Wahid ingkang mijil saking Nogosari niki rencang belajar alif ba ta riyen. Mung nasibe beda ngono dadi kiai kula tukang amin. Mugi-mugi padha barokah. Amin. Ngono ya nek wereni sing ngene ya sing hibur sapa ya. Padahal Mas Sakin nggih wonten Kemenak Kabupaten Boyolali lho. Nggih, kuwi yo ngamen. Mboten ding. Klitik. Mboten kantor niki. Nggih. Alhamdulillah wis ngono wae ya. Nggih, Bapak Ibu sekalian, monggo nderekaken sugeng dedaharan dipun sambi sekecaken sambi midhangetaken kula sak rencang ingkang badhe nderek krido monggo ibu-ibu ada yang ikut bernyanyi boleh silahkan. Mboten bapak ada ingkang badhe nderek nyekar Pak? Mboten. Nggih, Mbak Purwanti suami. Oh itu patro suami, ora kuwale to. Saiki rata-rata sing meneng ki sing wadon malah. Kadang-kadang diwalik juga boleh Mas. Oke, suami ya, patro istri biasane kan ngono. Saling melengkapi aja. Nggih. Mau ki aku nonton konten, ono kakunge, "Bu, aku gaweke kopi." Nah, terus bojone, "Nggih, Mas." Nggih, Mas. Jebulane, "Mas, kuwi jebulan panci." Nggih. Terus isen ono banyu. Dipasang. Nggih. Karo sing lanang. Terus uripno kompore, nang rampung terus jipo cangkir Mas karo di video bojone. Jebulane kon gawe dhewe. Nggih, menika jaman akhir kados mengaten Pak. Wis judule tak walik suami. Mboten napa-napa nggih, menika anu kok saling pripun nggih menika. Pokoke gawe bahagia ngoten nggih, nggih. Kunci rumah tangga sing paling buntut niku eneng istilah tarodin podo ridone. Iya, betul. Pun monggo, langsung nggih, Mas. Langsung saja. Istri patu suami kagem para rawuh tak mudan sedaya sugeng midhangetaken saha sugeng lenggah kanthi sekeca.
Ya masih dua lagu lagi. Bapak Ibu ada yang ikut nyeker mboten menika? Nggih. Derek nyanyi sarang-sarang kula sak rencang. Mboten wonten, wis borongan mriku Mas, ngene nggih. Nggih, pindah malih derek ngaturaken Sugeng Riyadi, sedaya lepat nyuwun pangapunten. Duh, ida wingi poso ora, Nduk? Poso ora wingi. Nutup. Iki ana istilah modele dora poso ning melu bodo. Poso kuwi perang, bodo kuwi menang. Orang melu perang ning melu menang. Kula poso ning prai seminggu. Alhamdulillah, nek ora prai malah ora wajar. Nggih. Yeah. Satu tembang lawas tetapi niki biasanya pun sok dikangen nih, ada penggemarnya khusus. Menggadir, menggadir, yang kelbil alam, menggadir. Terima kasih.
Ye tembang lawas magadi disambun katur. Satu lagu lagi Mbak Ida sebelum nanti Pak Kiai Abdul Wahid minggah paring pitutur manten kumpanyan sedoyo. Sajadah panjang. Masih bersama Rindu Syafaat di sini ada sebuah tembang Sajadah Panjang. Tak lepas kening hati.
Sejadah panjang sudah, terima kasih. Lanjut Mas Iqbal, pokoknya ini dipol ke, karo nunggu Pak Kiai, karo nenggo Bapak Ibu dahare rampung. Pokoknya Bapak Ibu sing penting dahare rampung, sambil mirsani kulo sak rencang, nek seneng disawang, nek mboten seneng ya tetep disawang. Alhamdulillah. Mbak Purwanti, monggo. Menika nembe kompromi menika Pak MC, ada satu permintaan ya dari sana tadi ya, dari keluarga juga. Munine loro ikan ya, dalam kolam, ikan dalam kolam dan juga soleh. Alamat anak soleh. Semoga ya, keluarga besar cici. Ini putra-putranya menjadi anak yang soleh. Ence, amin. Mbak Ida yang di? Mbak Ida arep ning ndi? Sedap menika. Oh, ngurusi anak ya, Bu. Nyanyi go anak mare bingung. Ah, Jan. Ibu yang solihah selalu itu Mbak Ida, alhamdulillah. Satpam, saat ini mau menjadi satpam nih kok, Mas Wildan. Pintu mulia agar
Kembali kepada MC semoga. Masih bersama Neri Nur Shafaat, coba kita aturkan tembang yang cocok untuk anak-anak muda atau pasangan muda. Juga ada yang sekalian di sini doakan semoga sang istri menjadi bidadari surganya para suami. Kita doakan keluarganya utuh, bahagia selalu selama-lamanya. Persembahan dari kami, bidadari surga. Ada yang sudah kondur, doakan mugi selamat sampai rumah. Amin. Menawane eneng sing mantu gelem ngunduh kita juga. Iya Mas. Satu syair koleksi dari Ustadz Jeffrey Al-Bukhari. Yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berdaya saat dusta mampir berkata. Ku inginkan dia yang setia, yang mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh darinya. Amanahku jadi penjaganya. Bidadari surgaku,
Sagung tamu, putri mewah kagung ingkang sinubo ing pakurmatan. Sawetawis panglipur saking Mahkinul Farzin Religi Kasiget keparengipun Simbah Parni Wido Sumarto. Kepareng badhe atur pambagi harjo kunjuk hantiko sagung tamu. Inggih kabekto saking Bombong Bingeng Manah ingkeng boten saged ginambaraken ing mriki. Ingkeng menika nyuwun gungan panjenengan ingkeng kinurmatan Bapak Dr. Andes Paryono mugi kepareng ngaturaken menapa ingkeng dados osi ing penggalih. Wandene jumenengipun dinajaran Bapak Mulyadi ingkeng sarta Bapak Wiyaji Aji Wijaya. Awak bilih sampun samekta wanci kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma sholli wa sallim ala muhammadin wa ala alihi wa mawalah amma ba'd. Panjenenganipun para sepuh pinisepuh mewaji sepuh ingkang kinabekten priagung tamu kakung mahputri ingkang kinurmatan wabil khusus kunjuk dengan kinurmatan panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Wahid Munawir ingkang kula hormati lan ugi adik-adik kula para kadang muda-mudi ingkang tersenani. Nyuwun pangapunten paripaksa kawula ngadeg cumantra kawontor ngarsa panjenengan sami gempil kamardikan panjenengan sami ingkang nembe cos kecawampan pangandikan napa dene mirsani gotekipun musik ingkang yot kula piniji saking kang kinurmatan panjenenganipun Ibu Suparmi Wido Sumarto Dalasan Putrawayah. Kene matur wonten ngasur panjenengan sami ngaturaken raos bengeng manah napa dene wigatos sing gati wonten ing pepanggihan taun punika. Namung saderengipun sembengun sarang-sarang kula dherekaken ngaturaken suka-suka dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ambet kanthi rahmat taufik hidayah inayah napa dene maknahipun. Wonten ing kalodhangan dalu punika kula lan panjenengan sami taksih pinaringan kesempatan kesehatan sehingga saged kelempak manunggal silaturahim ndugeni undangan saking janipun keluarga ageng Ibu Suparni Widya Sumarto wonten ing dalu punika. Salawat salam mugi tansah kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami benjang yaumil kiamah kantuk syafaatipun Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula hormati mewakili saking keluarga ingkang sepisan ngambali ngaturaken sugeng rawuh milujeng dalu milujeng lelenggahan wonten papan panggenan ingkang kuwepun sawisaken lan ugi milujeng ngedapi pasugatan prasa jang kawepun aturaken wonten ingkang kekalih estu aturaken agunging panuwun kang tanpa pindhan dene panjenengan sami sampun keparangaken nglonggaraken wekdal ndugeni menapa ingkang dados
adicara wonten ing dalu punika. Penyanyipun para sepuh pinisepuh ingkang kula peteni wonten ing widarsa singkati wonten ing dalu punika nenggih penyanyipun Ibu Suparni Wido Sumarto Saputra Wayah. Awit kanthi peparingipun Allah Subhanahu wa taala dipun paringi rejeki wujud napa kemawon terutami para putra wayah ingkang estu sampun berhasil ingkang menika estu panjenenganipun sebanding ngaturaken panuwun lan ugi ngaturaken syukur dhateng ngarsanipun Allah lan ugi miturut aji cara ingkang katurahken bilih dalu punika cara adat tradisi dipun wastani nggih menika angon putu utawi ayah-ayah mekaten. Ingkang menika estu panjenenganipun Ibu Suparni Wido Sumarto ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhan kunjuk para kadang-kadang pondok tepalih ingkang sampun kepareng sabiyantu sehingga acara wonten ing dalu punika saged lumampah kanthi sae lan prayogi. Para sepuh pinisepuh ingkang kula hormati, estu panjenenganipun Ibu Suparni Wido Sumarto Saputra Wayah ngrumaosi mboten saged atur wewales ingkang langkung prayogi dumateng panjenengan sedaya ingkang menika sedaya kasumanggaaken wonten ngarsanipun Allah. Mugi sih kadarman panjenengan sedaya estu-estu dados ngamal kesane panjenengan sedaya cinatet wonten ngarsanipun Allah dados ngamal panjenengan sedaya mumpangati wit ing donya ngantos minjang wonten ing akhirat. Amin. Amin Allah amin. Para sepuh, pinisepuh, para rawuh ingkang kula hormati, ingkang kelajeng inipun estu ing patos panjenenganipun keluarga ageng Ibu Suparni Wido Sumarto. Badhe atur sugata ingkang prayogi lan kremenaken dumateng panjenengan sedaya ning ewa semanten sinaos acara niku sampun dipun rancang, dipun racik. Panjenenganipun estu ngrumaosi tasih kathah bakbat ingkang kirang pranani dumateng penggalih penjan sami ingkang menika lumantar kula mbok pilih anggenipun nampi kerawan penjan sami anggenipun mapan lenggahkan penjan sami anggenipun atur bojo krami kirang trep kirang pranani dumateng penggalih sami lumantar kula mawantu-wantu nyuwun agung samudra banget sami ingkang sak ageng-agengipun ing akhiripun monggo sareng-sareng kita sami ing mangke midhangetaken pituwah-pituwah ingkang insyaallah badhe kaparingaken saking pianipun Bapak Kiai Abdul Wahid Munawir ingkang mekaten mugi-mugi sedaya saged nambahi keimanan ketawan kula lan panjenengan sami dhateng ngarsanipun Allah sehingga kula lan panjenengan sami cinatet dados umatipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan dados piantun ingkang mutakin. Allahumma amin. Mekaten para sepuh pinisepuh ingkang kula bekteni, kula pribadi ambo bilanggen kula makili kathah ing kekirangan ingkang menika nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten atur Pambagyo Harjo Bapak Dr. Andes Paryono ingkang sampun kaaturaken kanthi tata titi wijang wijiling pangantika datan wonten ingkang karempit mboten sanes Simbah Parni Wido Sumarto ngaturaken agenging panuwun. Biworo sawetawis kendaraan mobil AD1733 RM ingkang angka kalih AD1505 RW mugi kepareng geser sawetawis awit mobil ingkang wonten wingkingipun badhe medal. Sepisan malih mobil AD1733 RM kalian
mobil AD1505 RW. Sagung tamu putri mewah kagung ingkang sinubaya ing pakurmatan ndungkap wahyaning monggo sakala mawindatul hasanah badhe kaandharaken dening Al Muharram Bapak Kiai Abdul Wahid Munawir. Sawetahipun wanci kasumanggaaken Al Muharram Bapak Kiai Abdul Wahid Munawir. Semoga ya Nabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi shadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyir rahmah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina ila yaumil qiyamah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin a'udhu billahi sami'il alim minas syaitanir rajim wa ita'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin wa ba'du. Ya Allah, kita nanan menoh ya dengan padahal kula mboten request lho asli ini ki. Ngarsanipun para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para haji wal hajah, pangarsanipun agami Desa Jatisari. Sedaya ingkang kula hormati, kula mulyakaken, kita dherekaken irsadah tausiah mau'idho hasanahipun, mugi tansah dipun paringi tambah sehat wal afiat. Barokah panjang umur, sabar momong umat, momong jamaah. Para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, soho ingkang dipun sepuhaken wonten ing padukuan Jatisari, Desa Jatisari. Utaminipun ingkang kinurmatan Bapak RT, Bapak RW, lembaga desa, perangkat desa, Pak Sekdes, minggahipun Bapak Lurah Sepuh ingkang kepareng rawuh, ingkang kula hormati, kula nggih ndongaaken mugi sedayanipun
sehat, panjang umur, lan barokah. Keluarga ageng panjenenganipun Ibu Suparni, sakputra wayah, buyut, mbok menawi sampun canggah, ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Paraga ingkang nderek ana wong krida saha kadang mudha taruna ingkang kula tresnani, kula mulyakaken. Spesial paraga pendukung Buana Picture Hadi, MA Audio. Grupmu apa Kang Makin? Grupmu iki pirang-pirang, Bang? Oh. Grup Qasidah Modern Islami Rindu Syafaat. Sedaya ingkang kula hormati, mugi-mugi pinaringan keberkahan saking majelis menika. Amin Allahumma. Kita syukuri majelis dalu menika sareng kanthi maos hamdalah kula dherekaken. Alhamdulillahi rabbil alamin. Monggo ndonga syukur kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ngibadatika. Hafal mboten, Bu? Blas. Coba donga niki. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hafal mboten? Para rawuh hadirin, malam ini istimewa di tengah suasana lebaran. Ibu Suparni utawi Mbah Buyut Suparni ngentenaken ayah-ayah. Tasih diparingi panjang umur, putra wayah sehat sedoyo, ngentenke syukuran ayah-ayah. Nek gen kula Mbah Parni, biasane ayah-ayah ngeten iki karo putune diparingi pitrah. Kon nggih pawitan. Mpun. Pingko nek sing jatah putu, sing jek cilik-cilik paling sing nyimpen mboke to. Nggih. Tak amanke nduk engko nek ilang ngoten. Padahal pitrahe taun wingi urung dibelekke. Para rawuh hadirin, ngeten iki nek dikalkulasi cara matematika kadang mboten nyambung. Tapi leres, wong tua niku pancen ngurusi anak niku mboten enten rampunge. Ngragati enek mboten enten rampunge, biayai anak mboten enten rampunge. Sampai niki pun buyut, pun wayah mawon sing ngenten ke syukuran. Maka sehebat apapun anak, sekaya apapun anak, duwite ora enek serine, dibongkok iso gimbendung kali Jati Sari. Tapi nek anak niku nglarani atine wong tuwa, gak bakal mlebu surga. Karena surga bukan tempatnya anak-anak yang durhaka. Sehebat apapun anak, dia punya hutang yang tak mungkin terbayar kalih wong tua. Sebab wong tua niku nglairke anak. Arepa wong tua niku mboten pendidikan, ijazahe mboten S1, S2, S3, SD mawon mboten lulus, tapi orang tua punya prestasi terbesar, prestasi terbaik, prestasi tersukses, ngelahirke kula lan panjenengan. Kula nggih syukur dalu niki dipertemukan kalian bolo-bolo sing tanpa sadar reuni di tempat niki. Ketemu Ustadz Makin. Niki koriah terbaik Boyolali. Saestu. Nek jenengan dereng pirsa niku kula caosi pirsa. Beliau bertugas di Kemenak Boyolali. Merintis dari nol. Podo kulo,
sakniki sukses merambah dunia hiburan. Bariki engko terus ngedeke studio. Insyaallah ketemu Buana sing sok nyoting kula termasuk yang berjasa memviralkan kula. Mulai so viral niku salah satunya nggih karena streaminge bolo-bolo ngoten niku. Teng pundi-pundi dadi terkenal. Nggih. Bahkan mbah-mbah niku kadang ngejak njaluk foto kula e simbule yang ini iki Mbah Lurah. Ngopo to Mbah rek dadak ngene barang? Nek karo aku bojomu ora kelakon cemburu le. Nek karo sing nom-nom kan cemburu. Sing istimewa niki ketemu kalih guru kula teng pondok riyin Mbah Lurah. Pak Muhammad Arifin ingkang wau mlebet niku guru kula ten Almanar. Kok iso ketemu mriki niku kula wau urutke urute piye. Ternyata beliau salah satu teman dari putranipun Mbah Su sapa iki mau? Mbah Suparni. Kepanggih wonten teng mriki. Malah ngirit iso badan neng kene. Ora kudu sowan mriko rampung teng mriki. Para rawuh hadirin, jasa orang tua teng anak niku mboten iso dijoli. Mula dalu niki spesial kagem ibu-ibu penjenengan pahlawan terhebat bagi anak sepanjang zaman. Wong sing ndongake awake dhewe sik dhewe niku ibu. Misale dalu niki enten sing rawuh kok ndelalah hamil. Niku mesti pendak bengi ndongake anake sing nembe dikandhut. Kok dalu niki ndelalah ketemu jenengan ngaos teng mriki. Terus panjenengan ibu-ibu sing nembe hamil wau mirsani kiyaine kok ijek enom, bagus, putih, ganteng. Kok menjep to, Bu? Ngono ki langsung ibuke niku ngelos-los weteng karo ndonga. Le, sok nek lahir lanang dadi ya kaya ustate kae. Putih, ganteng, bagus, pinter, ngoten. Nek ketemu penyanyi nih, Mbak Ida karo kancane niku, suantene sing sai, Ida Laila Susuan. Oh, tengaran ya. Niku terus mesti wetenge dilus-lus donga meneh. Sok nek lahir wedok nduk dadi kaya kae. Engko terus kondur keng pengajian kok ketemu wong edan ora katokan. Kuwi langsung weteng digoceki bakos set. Amit-amit jabang bayi. Mula ibu niku sing ndongake awake dhewe sik dhewe. Ngapunten. Kula lan panjenengan niku terkadang ngremehke donga. Padahal doa itu dahsyat. Donga niku mampu menjadikan yang jauh jadi dekat. Yang tidak mungkin jadi mungkin. Yang berat menjadi ringan. Sedoyo karena kekuatan doa. Nabi Adam kali ibu Hawa dipisahke mandap saking swarga, siji enten India, siji enten Arab. Selama 300 tahun lebih goleki garwane gek donya niki isine wong loro til. Renek sapa-sapa. Eneke ming ibu Hawa di Arab. Kalian Nabi Adam di Hindia ngubengi dunia. Padahal biyen ki rung ana listrik, Pak. Dereng enten Sherlock. Dereng enten Google Map. Kok iso ketemu? Ternyata rahasiane Nabi Adam berdoa. Tur dongane Nabi Adam ora nyalahke sapa-sapa. Nabi Adam niku terusir dari surga mergo diganggu iblis. Tapi begitu berdoa, piyambake mboten nyalahke iblis, nyalahke awake dhewe. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sing disalahke awake dhewe. Mula nek donga pengin mandi niku ampun nyalahke wong liya,
mulai dari introspeksi diri, nyalahke awake dhewe-dhewe. Kula tanglet kalih Bapak Ibu Jatisari. Bodho-bodho wingi rak nggih, kata sing do mipik nggih. Tuku motor anyar, tuku gelang kalung anyar. Nek delok tanggane apa-apane anyar, mobile anyar, motore anyar ngoten niku. Biasane jenengan respone alhamdulillah apa heleh, Pak? Alhamdulillah napa heleh? Ora patek yakin aku. Rata-rata niku heleh paling rental. Tok kena berbodo rak diulehke. Nek ora sing rada kejem, heleh paling sing utang. Titenono engko berbodo rak tarik lesing. Seneng nyalahke wong liya. Urip niku angger dimulai saka gampang kon slet. Hati-hati, cepet jeglek. Listrik sing padhang ngeten iki iso jeglek niku gara-garane konslet, Bapak Ibu sedaya. Mula urip niku nek gampang konslet, hati-hati gampang jeglek. Ngoten lho. Nek Ramadan, sakderenge Ramadan, enten ibu-ibu pengajian. Delalah pengajian nggo gelang emas wong bar jagong. Pengajian nembe 10 menit niku sebelah ngroroi gebanteren. Kuwi emas asli apa wudu? Akhirnya mulih Bu Rasida pengajian. Aku ya ora ngroroi wong cek nesu, cek konslet. Let seminggu mangkat ngaji meneh, gelang mase mboten diagem. Ganti gelang karet. Tak tekoki, ngopo Mbah Putri rek ganti gelang karet? Ben yi jajal enek wong ngroroi meneh ora. Nek enek wong ngroroi are tak jepret lam. Mula urip niku anggar titik konslet, ora bakal maju Bapak Ibu sedaya. Estu, sa estu, melu grup RT, kesindir sitik metu, konslet. Melu grup PKK, kesindir teora seragam, metu. Melu grup sinoman, kesindir sitik, mutung, hati-hati, gampang konslet. Panjenengan sedaya sing rawuh termasuk Mbah Lurah Sepuh boten mampu ngunci mulute wong sak Jatisari. Mereka bebas komentar. Mula jenengan pripun wae ya mesti dibahas. Dandan ayu ya dibahas, ora dandan ya dibahas, sak-sake ya dibahas. Nggo klambi anyar merek ya dibahas. Gue klambi biasa dibahas, renek rampunge Pak, saestu. Bodo-bodo sholat id, klakon ono sing absen merek klambi. Matahari, ngono kuwi enek. Karena merek, neng begitu biasa, langsung enek, senting, ngono kuwi enek. Duh, senting kuwi anu lho. Apa jenenge kualitas pejabat harga rakyat lho. Kemendeng pol, senting menyala wingi. Para rawuh hadirin, sinau kali Mbah Parni niki. Kula lan panjenengan niku rak entene ming syukur karena konsep bahagia niku dhewe-dhewe. Setiap orang punya konsep bahagia masing-masing. Niki misale enten piantun 100 nek ditangleti bagiane nopo? Jawabane ya 100, Mbah. Karena konsep bahagia niku antarane kula kalih panjenengan mesti benten. Bagiane wong tua karo bagiane anak benten. Mula dalam mahfudzat pesantren niku enten kaidah ngeten. Anak akan bahagia ketika cita-citanya berhasil. Tapi orang tua baru bahagia setelah melihat anak-anaknya berhasil. Jenengan cek. Anak niku bahagia nek cita-citane berhasil. Sementara wong tua iki lagi disebut bahagia ketika anak-anake nembe berhasil. Jadi levelnya benten. Kula sering ngei gambaran contoh kalih kula lan panjenengan.
Mari belajar saka wit pelem. Wit pelem niku wit sing tirakat pelok. Sing poso pelok. Pelok niku tirakat dipendem, direwangi bosok. Tirakate pelok nukulke wit, nukulke kembang, nukulke kruntil tekan nukulke pelem. Ning bareng pun jedul pelem Bapak Ibu sedaya. Niku mengke sing kondang peleme mboten peloke. Sing enak pangan peleme. Nek enek wong nyidam mesti nyidam pelem, enten le nyidam pelok. Jatisari enten mboten tukang tebas pelok. Mboten enten. Sing kondang peleme, sing menikmati hasile peleme sementara sing tirakat pelok. Mila proses kehidupan niku sami prosesnya ada tiga. Ada perintis, ada penerus, ada pewaris. Perintis kebagian rekoso, pewaris kebagian kepenak. Nek penjenengan nandur pari, patang sasi menikmati hasil mbah. Penjenengan nek nandur jagung, patang sasi ngerasake panen. Penjenengan nandur pelem, patang tahun ngerasake hasil. Tapi nek penjenengan pengen los, cobi mang nandur jati, insya Allah ra bakal ngerti panene. Sing rekoso penjenengan, sing panen penjenengan, tapi sing menikmati hasil buyute utawa bahkan canggai. Niki para rawuh hadirin. Mila melalui majlis dalu menika kula nderek titip dhateng sedaya putra wayah lan buyut saking Mbah Suparni. Monggo sareng-sareng penjenengan menghormati orang tua karena setiap perkara pasti ada kuncinya dan kunci ridho Allah tergantung pada ridho kedua orang tua. Ridho Allah fi ridhol walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridho Allah tergantung ridho kedua orang tua dan murka Allah tergantung murka kedua orang tua. Mila pisan wonten ing dalu menika kula ngajak dhateng sedaya putra lan wayah saking Mbah Suparni, monggo sareng-sareng kekuatan syukur niki dilandasi doa karena kekuatan doa mampu menjadikan yang tidak mungkin menjadi mungkin, yang jauh jadi dekat, yang berat jadi ringan, semua karena barokai donga. Sing abot dadi enteng, sing adoh dadi cedhak, sing susah dadi bunga, mergo dini yati ibadah. Salatullah salamu ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya Allah kita nyuwun mugi gesang istiqamah, panjang umur sregep ngibadah, pinaringan anak solih lan solihah. Salatullah Allah Tuhan Rasulullah.
wabarakatuh. Kagem Mbah Suparni kita dongaaken mugi-mugi tetap sehat panjang umur. Paringi berkah terus karena rezeki berkah niku rezeki sing dahsyat. Bapak Ibu sedaya, rezeki niku enten tiga, diemut-emut. Rezeki niku enten tiga. Ana rezeki akeh, ana rezeki halal, ana rezeki berkah. Rezeki akeh niku renek ukurane. Mergo akeh niku unlimited, ora iso diitung. Saestu. Niki rak nggon jagat medsos lagi tidak baik-baik saja. Karena enek korupsi konangan nilainya 271 triliun. Duit semonten iku kula dereng nate ngertos Mbah Lurah. Ning kula mbayangke nek tukoke dawet Jatisari banjir. Nun. Beno banjir. Lah sak triliun niku rak 1000 miliar. Sak miliar niku 1000 juta. Sak juta niku 1000.000. Mula nek jenengan kok ngoyak rezeki akeh, yakin ra rampung. Sing rampung umure. Dedet 1 juta ngoyak 2 juta, 2 juta 5 juta, 5 juta 10 juta, 10 juta 1 miliar, 1 miliar ngoyak 5 miliar, bon ngerti-ngerti dadi mayat. 5 mayat, 5 miliar ora kecekel mayate mesti. Ngoyak sawah 2 patok, etuk 3 patok, 4 patok terus dioyak. Ngerti-ngerti dipatok ning kulon kono kuwi, Mbak. Patok Citenger, patok loro tenger-tenger. Mula nek ngoyak rezeki oke, mboten enten rampune. Umur kita yang terbatas. Niku. Nomor kalih enten rezeki halal. Rezeki halal niku prosese. Sitik nek halal nentremke ati. Oke, tapi ora halal atine ra tenang. Al-qalil kasir idza qana'ta wal kasir qalil idza tamakta. Niki mang gujengi. Kula wangsuli. Al-qalil kasir idza qana'ta wal kasir qalil idza tamakta. Barang sithik dadi akeh nek atine nriman. Sementara barang akeh dadi kurang nek atine grangsang. Kuncine tenggen ati. Mula ngoyak rezeki akeh ra bakal rampung. Ngoyak rezeki halal, rekoso kaya ngopo marai ati tenang. Mbah Suparni niku mesti ngalami zaman rekoso. Ngopeni putra larang pangan. Tirakat susah. Bahasa Inggrisnya zaman teteore. Jatisari paham mboten teteore? Rekoso banget. Pagebluk. Angel. Tapi beliau bertahan ngurusi anak, ngurusi putu sampai kados mekaten. Perjuangannya luar biasa. Sing nomor 3 niku enten rezeki Bapak Ibu. Namine rezeki berkah. Ngapunten. Rezeki berkah niku terkadang panjenengan mboten derek dahar tapi ngrasakake nikmat. Niku jenenge berkah. Al barokatu hiya tamnaul khair waziyadatul khair walikaul khair. Berkah niku tambah saene. Mundak-mundak baike. Seneng gawe barang becik. Mula berkah niku terkadang panjenengan mboten derek dahar, mboten derek menikmati, tapi ngapunten, atine seneng marem berkah. Ibu-ibu ingkang sepuh, kula kinten pun mundak pangkat dalu niki. TPP, tempat penitipan putu. Mbah Putri, bodo wingi disuwani putu mang jujur, bati nopo rugi. Non, rugi. Tombok nopo untung? Tombok. Ning atine seneng nopo susah? Itulah berkah. Saiki gara-gara enek TikTok berpengaruh karo anak. Wingi niku tenggen kula badan anak-anak TPA ngetokke TikTok.
pasaran pitrah pun mundak Pak Guru. Tonggo adoh 10.000, ponaan rodok cedak selawe, ponaan cer seket, nek adi sing ije SMP utawa SD 100. Semono kuwi Pak. Mula santri-santri TPK, TPA nggen kula niku badan pun persiapan ngapalke donga. Mergo sak derenge tak umumke sing ngapal donga tak bonusi duit. Langsung badan niku kalih nyekel HP. Pak Guru kula badan ja'alannallahu wa iyyakum minal ngaidin wal faizin. Ngoten. Dikei bojoku 5.000. Niku langsung ana sing grenengan. Mas Duli Kiai yo util yo. Mosok 3 tahun 5.000 terus ra mundak-mundak. Apa ra ndelok TikTok nek saiki pasarane mundak. Ngoten niku. Akhire ditambahi 5.000 wong siji 10. 10 niku nek ping 100 ya wis muni to, Bu. Ning aku los ora hitungan. Tak loske. Mergo anakku 3 mubeng ya etuk kabeh. Malah le cilik dhewe niku TK kecil wingi badan melu mae tekok kula. Pak nek badan beto tas angsal mboten. Etuk le nggawa tas ra diadeh sepatunan, nggawa tas gedhe kaya nek arep sekolah ngoten. Ternyata badan nggo tas ki yo nambahi rejeki, Mbah. Nggih. Sowan teng kene Pak RT ngoten yo didongake, dikeki dhuwit, tase dibuka, diseni panganan. Alhamdulillah tekan ngomah bojoku kreatif didudah iso nggih suguhan sayahene. Ora dikon kok wong cerdas dhewe-dhewe. Nggih, ngapunten. Tombok tapi seneng. Niku berkah. Mbah Kakung tindak sabin macul, awake kesel. Kondur macul, nggih to. Terus dugi mergi ngeten iki putune niku mlayu. Mbah Kakung terus jaluk gendong plek. Le macul sedina kesele ilang, Mbah. Padahal bar mak plek ngono kuwi terus putune kondo jajan, Mbah. Ngosek ning ndi-ndi, nyenengke. Ini berkah. Maka berkah niku terkadang awake dhewe ra melu menikmati, ra melu mangan tapi ngrasake wareg. Kula mbon nate nyobi nggih ngalami. Mbon nate kula critakke. Kula mantun ngaos ke ngampel sampai simo jam 11:30. Mampir warung sego goreng. Kula bungkus sego goreng sitok tok Mbah Putri. Wong wis 11:30 bengi. Pikirku mengkeh tekan ngomah jeng kula maem kali bojo kula dulang-dulangan gitu mbok kesel. Bareng tekan ngomah jam 12 kula ndodok lawang. Assalamualaikum. Lembuka lawang niku anakku nomor 2. Bareng lawang dibuka niku anak 3 sak mboke melek kabeh. Sego goreng sitok-tok. Tekoke karo sing gedhe. Beton apa Pak? Sego goreng. Pinten sitok. Jaluk dimakem wong 3, anak 3 kroyokan. Kula kalih bojo kula melu muluk ra mentolo. Angger anakku ngemplok sego goreng aku karo bojoku ngelek idu. Karo ngampet. Bareng rampung niku bojo kula, kula matur kalih bojo kula ngeten. Sepurane ya Bu, nggur tuku sitok tak kira anak-anak wis do turu. Bojo kula jawab, sing penting anak-anak wareg, awake dhewe melu wareg, Mas. Ya tak jawab, warek kok ngendi wong ngelek ibu. Wong tua ngopeni anak, nek dikalkulasi materi, ra rampung. Mila ngapunten, putra-putra saking Mbah Suparni. Orang tua itu kalau ngalkulasi kali anak, ngapunten sangat. Nek dihitung materi ini, ra rampung. Saestu, ra rampung. Mula sering enek kalimat ngeten. Nek wong tua seneng mesti kelingan anak. Tapi nek anak seneng durung karuan kelingan wong tua. Muga-muga jati sari mboten enten. Mboten enten nggih. Alhamdulillah. Wong tua niku nek pengajian angger seneke kerdusan ngempet ora didahar. Mergo aliran kirmah. Betek-beteke mulih ngaji gawa anul-anul ngono putune mlayu marai seneng.
Tapi nek anak neng sambi tuku bebek goreng gune Pak Rohmad. Durung karuan bungkus ke wong tuane. Los. Sing wedok teko, "Mas, bapak rambut bungkus ke bebek goreng." Malah dijawab, "Bapak iki kolesterole dhuwur. Tukokno sate, kaiki darah tinggi. Golek-golek nomping apa mete, asam aurat." Terkadang nek enek wong tuwa sak omah karo mantune jek amor, Pak. Jek amor. Mantu karo anak niku pamit, "Bu, kula teng sambi sekedap." Ibuke jawab, "Hoan, Nduk, ngati-ati." Bareng kuwi wis metu kang omah, Mbah Putri niku njiwit Mbah Kakung, "Muga-muga dibungkuske ya Pakmu," ngono. Bareng mulih kok sambi nggo plastik tenan, Mbah Putri wis mesem-mesem, "Gawake tenan kok Pakmu." Ngerti-ngerti to, anak karo mantune mlebu omah, bleng, langsung mlebu kamar, bleng, dikunci cetet, neng jero kamar mangan wong loro rekutak, rekutuk. Mbah Putri karo Mbah Kakung neng ruang tamu ndomblong. Nesu mboten? Ora nesu. Nggur ngomong karo Mbah Kakung, "Tek ora dikei Pakmu." Terus akhirnya dijawab, "Tok kena, sesuk tak tukokke dhewe." Wong tuwa. Wong tuwa loro ngopeni anak wolu hasil. Cara Nagasari dadi wong kabeh. Tapi anak wolu ngopeni wong tuwa loro durung karuan enjo. Rebutan iren. Rebutan wegah. Ngapunten lho niki, rasah tersinggung. Wong bodoh kok tersinggung. Nggih, ngapunten. Aku ora niat ingsun nyindir sapa-sapa. Nggih. Nek enek wong tuwa bengi-bengi sare anak cilike niku kok pipis. Dipipisi karo anak, buke niku malah ngekek. Malah guyu. Akhire tetep dipopoke disalini dengan sabar. Tapi ngapunten, nek enek anak dicoba wong tuane pun sepuh ngumbahke tapeye durung karuan rahab, Pak. Niki ujian kagem kula lan panjenengan. Mula ibu adalah wanita mulia. Rahimnya pernah kita pondoki 9 bulan 10 hari. Kita dilahirkan bertaruh nyawa, dididik dengan penuh kasih sayang. Dan pada akhirnya kita jadi seperti ini. Mula kagem putra lan wayah saking Mbah Suparni titip pesen. Nasibe panjenengan mungkin beda-beda. Rezekine mungkin beda-beda. Bondone beda-beda, tempat tinggale beda-beda. Tapi kula suwun panjenengan memahami bahwa semua anak turun sing saking Mbah Suparni niki nasabnya sama dari Mbah Suparni kalian Mbah Kakung. Mula rumus nglanggengke ahlen, rumus nglanggengke keluarga niku biasane mboten angel-angel. Jenengan goceki rumus niki geni soles tantun ila yaumil kiamah. Rumuse simpel. Sing sugih aja gengsi, sing ora duwe aja wedi. Kumpulan keluarga kuwi angger sing sugih wis gengsi ra bakal langgeng, Pak. Sing sugih komunitase wis beda ditekoki, ora mangkat ahlen ning sambi. Sing sugih jawab ra level. Kumpul aku ning Jakarta artis-artis kok. Kon ning sambi blekuk. Nek sing sugih pun ngoten niku, akhire engko sing ora duwe minder. Ngapa Mbak ra mangkat ahlen? Sugih-sugih, awake dhewe ra kelase, ra mangkat. Dari sini kemudian putus ngendikane wong Jawa biyen, enek wong liya dadi sedulur, justru sedulur dadi wong liya. Mula melalui halal bihalal niki minimal kelolaan panjenengan diparingi paham, nek iso gen tambah raket. Sedulur tambah nyedulur tambah wong liya sing dadi sedulur. Insyaallah nek ngeten iki mengke ra duriyah saking Mbah Suparni, Kakung Putri, kalian para putra lan wayah sing dalu niki disyukuri ayah-ayah, insyaallah lestantun ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Spesial lagu ibu Mbak Mbak Ida. Ci apal ora? Shalawat Nabi Muhammad.
penghargaan untuk para ibu-ibu di seluruh dunia. Terima kasih, my mother is my hero. Ibuku adalah pahlawanku. Okay. Saged dibuka. Mbak ngenak-ngenak ya rakan. Ternyata urung dibolong. Nggih, ya makane. Matur nuwun. Pun para rawuh hadirin, kula simpulaken ngeten. Mbah Suparni, apapun sing panjenengan dalaken kagem kegiatan ngeten iki, kagem nyukuri ngeten iki, insyaallah mboten enten rugine. Karena Rasulullah niku ngendikane ngeten. Irhamu mang fil ardi yarhamukum mang fis sama. Irhamu mang fil ardi yarhamukum mang fis sama. Sayangi yang ada di dunia, sayangi penduduk bumi, maka penduduk langit badhe nyayangi panjenengan. Sapa wonge welas asih karo sesama manusia, sapa wonge gawe becik karo tangga teparo, siapa yang baik dalam urusan hablum minan nas, yarhamukum mang fis sama, penduduk langit, malaikat badhe nurunaken rahmat, ngijoli napa sing kagem
dharma kagem sosial kelawau. Mlateng gen Quran niku rak disebutke ngeten. Pintu rejeki di dalam Al-Quran niku enten sekawan. Panjenengan buktekaken mesti sedaya sampun nate ngalami. Pintu rejeki teng gen Quran niku enten sekawan. Pertama namine rejeki jatah. Kabeh makhluke Gusti Allah dijatah rejeki. Nyambut gawe ora nyambut gawe sedaya pikantuk rejeki. Jatah kengguni Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap makhluk sing enten ngalam donya dijamin rezekine kali Allah. Dan nek jenengan ngendikan nek pengen madang ya kudu nyambut gawe, mboten sedaya, Pak. Karena ana rezeki sing diperoleh tanpa nyambut gawe. Niki jenengan lenggah pinarak teng mriki. Insyaallah mboten dangu mengke rak nggih dahar. Lungge gen kula niku enten makhluk jenenge olan-olan. Nek cara mriki namine napa? Olan-olan niku sing delik nek nggon jero wit gude. Delik teng mriku ora ketok. Tapi begitu wit gude utawa wit turi niku dipedhek napa dipecah, dijimuk olan-olane niku. Olan-olan niku lemu-lemu, Bu. Olan-olan ki ora kena setanting. Tenan. Delik tenggen mriku nyatane itu rezeki. Kenapa? Sedaya makhluk diparingi rezeki karo Allah. Cuman gandeng menungso niku ndek selera punjul. Terus akhirnya gelem raku lem kudu memenuhi kebutuhane. Mila pangapunten. Nek soal nuruti cukupe urip gampang. Sing angel niku nuruti gaya urip. Nek gaya urip mboten rampung-rampung. Pun, estu, mboten rampung-rampung. Siji pintu rejeki, namanya rejeki jatah. Sing nomor kalih, enten pintu rejeki, namine rejeki karena berbuat baik. Sopo wonge nandur becik, mesti dijoli kebecian kali Allah. Manja'a bil hasanati, falahu asru amsaliha. Siapa yang berbuat satu kebaikan, diganti Allah dengan 10 kebaikan. Sinten mawon sing damel becik mesti sak nggon-nggon. Niki mesti enten sing nulungi. Karena perbuatan baik akan kembali pada yang berbuat baik. Addu'a kal mir'ah. Donga niku kaya dene cermin. Mula wong donga padha karo wong ngilu. Nek jenengan dongake sae, kebaikane balik teng panjenengan. Suwalike nek panjenengan sering dongaaken mboten sae, keburukan akan kembali karo sing donga. Niki. Sapa wonge sing gelem nandur becik, tumindak becik, berbuat baik, pasti akan mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala berlipat-lipat kebaikane. Termasuk dalu niki. Mbah Parni damel becik dateng Putrawayah. Insyaallah niki bagian dari pembuka pintu rezeki kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma. Amin. Yang ketiga, pintu rejeki sing nomor tiga, niku pintu rejeki namine rejeki karena ikhtiar. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum sehingga kaum niku berusaha untuk merubah nasibnya sendiri. Mula butuh ikhtiar. Nyambut gawe. Lah, nyambut gawe niku enten tiga, Pak. Ada kerja keras, ada kerja cerdas, dan ada kerja ikhlas. Kerja keras modale otot, biasane bayarane mboten patek kathah. Kerja cerdas modale otak, biasane opahe rada akeh. Ora kena meri karena beda. Sing nomor tiga, kerja ikhlas modale ati. Renek sing kuat bayar. Sing kuat bayar hanya Allah karena pahalanya surga. Enek wong nyambut gawe tandur. Sedino kok opahe 100.000. Gempon karena kerja keras. Tapi ada yang hanya bekerja 5 menit. Bayarane 400.000. Kenapa? Kerja cerdas. Dokter contohnya. Insinyur contohnya pun. Sami. Dokter niku
nyambut gawe ini karena mengandalkan otak, mula ngapunten, ketoke ra patek abot, tapi bayarane kathah. Kula pernah cerita mriksake anak. Lemreksa niku gamping niku, yakin nek piyantun Jatisari saged sedaya. Masuk kamar, ngeten, "Le, mangap, mangap." "Melet, Le, melet." Bar mangap karo melet, dodone tutuk ping telu, wetenge anakku tutuk ping telu, dengkule tutuk ping telu. 400.000, Mbah. Mangap, melet, nutuk dodo ping telu, weteng ping telu, dengkul ping telu, 400.000. Mang bayangke nek sedino enek wong melet 10. Ra ngasi 5 menit nek ping 10 sak jam 10 juta. Kenapa? Enek wong melet niku dokter pun pirsa diagnosa penyakite. Dan jenengan nek ajeng bali Jatisari nek gembung melat, melet. Melat, melet. Nggih mboten enten wong gagas, malah RT-ne ndang golekno BPJS kirimen ning kentingan. Donga. Kerjane cerdas. Mula mboten sah meri kali rezekine wong. Lah sing nomor telu niku kerja ikhlas. Kerja ikhlas niku pawitane ati, renek sing kuat bayar karena upahnya hanya surga. Contone nggih wong tuwa karo anak, anak karo wong tuwa. Nek ikhlas upahnya surga. Cobi, Pak. Nek panjenengan titip putra kali mbah, terus jenengan ngendikan ngeten, "Bu, titip anak. Mengke sewulan kula gaji 500.000. Kuwi tak kira ibuke panjenengan malah tersinggung kok. Rumangsane aku baturmu piye le?" Malah ngoten. Nek diloske sisan ra dikapak-kapake, tombok dilakoni. Kenapa? Keikhlasan seorang ibu pada cucunya. Kerja ikhlas. Pintu rezeki yang nomor 4 sing terakhir niku jenenge rezeki min haitsu la yahtasib. Nek cara sambi namine rezeki sangkan paran. Nek sapa wonge pengin itu rezeki sangkan paran niku rumuse wa mayyattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah maka akan diberikan solusi atas masalahnya, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, bakal dikei rezeki sangkan paran. Wong bangun masjid, wong ngopeni pesantren, wong ngopeni anak yatim, orang yang berjihad, orang yang berjuang di jalan Allah, sangkan paran dicukupi rezeki kali Allah Subhanahu wa taala. Mula belajar dari proses dalu niki saestu. Setiap anak, cucu, buyut yang hormat pada orang tuanya, menjadikan ratu ibunya, maka rezekinya insya Allah dijadikan seperti rezekinya ratu. Anak sing iso ndadekke bapake kaya raja, mulyake kaya mulyake raja, rezekinya akan jadi rezeki kaya rezekine raja. Soal keberkahane insya Allah ngoten para rawuh hadirin. Mila dalu niki sareng-sareng kula lan panjenengan ndongaaken menika ugi wonten doa kagem almarhum Bapak Sumijio Widodo Sumarto, Mbah Gito Suwiryo, Mbak Trismiyati kali Bapak Warjono. Mugi-mugi ingkang sampun kapundhut sedo, paringi jembar pajar kuburipun, katampi amal saenipun, dipun paringi pangapunten lepat dosanipun, kuburipun dados raudhah min riyadil jinan, sedaya anak putra lan wayah ingkang tasih sugeng wonten ngalam donya dibarokai dados anak-anak ingkang sholih sholihah, manfaat maslahah fitin wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Ridho ilah bi syafaati Rasulillah wa ala kulli niyatin salihah wali jabatil mas'ul wa niyatil qabul wa ala manawas salafuna salihun manintasaba bi ma'adil manar husnul ruhi al maghfur lahum al madkurin Mbah Widodo Sumarto, Mbah Gito Suwiryo, Mbak Trismiyati, Bapak Warjono. Lahumul Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdasyakirin, hamdadzakirin,
Nasaluka ya Allah ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqan wa lisanan dzakira wa qalban khusyu'an wa taubatan nasuha wa rahmatan indal maut taubatan qablal maut wa maghfiratan ba'dal maut hawwin 'alaina bi sakaratil maut wa najatan minan nar wal 'afwa indal hisab wal fawz bil jannah. Allahumma awsil sahaba ma qara'na wa nuru ma talawna bi ruhi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbi wa dzurriyyati washabil kiram wa nakhususna sultanil auliya sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa nakhususna ruhi almarhum almazkurin husan ruhi almarhum Bapak Sumijio Widodo Sumarto, Bapak Kito Suwiryo, Mbak Trismiyati, Bapak Warjono wa jami'i man tufina fi hadil makbarah. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afwanhum wa krim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Allahumma nawwir kuburahum wa salimhum min adzabil qabri wa adzabin nar. Allahumma ja'al kuburahum rawdah min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum khufrah min khufarin niran. Allahumma ja'al kuburahum rawdah min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum khufrah min khufarin niran. Allahumma bihaqqil fatihah bisiril fatihah biqaramatil fatihah wa bijai nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatil fatihah antaqdiya hawaijana min hawaijitin wa dunya wal akhirah wa antarzuqana rizqan halalan tayyiba wasian mubarakan wa sihatan tamah kamilah wa durriyatan wa naslan salihin salihah min alil ilmi wa syukri wa dhikri wa min alil quran wa li sunnah wal jamaah wa la tajalna wa iyyahu min alis syari wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna minal a'idina wal fa'izina wal maqbulin kulla amin wa nahnu bi khairin taqabbal minna salatana siyamana qiyamana du'ana ya Allah ya Rabbal Alamin taqabbal Allahu minna wa minkum taqabbal ya Karim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana waqina adzaban nar waqina adzaban nar waqina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten semanten sedoleres yaipun Allah dados hidayah maunah kagem kita sedaya dene lepat kirang saestu saking kula pangapunten sa ikhlas ikhlasipun. Wallahul muwafiq ila qawamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten andaran mawintotul khasanah ingkang sampun kaparingaken kanthi gamblang terang jangkep saestu nambahi iman lan takwa kita bersama. Ingkang menika ngaturaken agenging panuwun katur Bapak Kiai Abdul Wahid Munawir. Sagung tamu putri mewah kagung ingkang sinuba ing pakurmatan. Adicara pengaosan dalu punika setunggal boko sawiji sampun kaaturaken kanthi prayogi parandene pahargian dereng paripurna. Paripurnanipun hanenggo prosesi usdek inggih punika unjukan snack dahar lan es. Mbok pilih pekaten saderengipun dumugi prosesing menika pahargian dereng paripurna ingkang menika mugi keparengnya kecakan lelenggahan kanthi martika ing penggalih kula dherekaken. Wanci katur wangsul maksinul farsin religi sumangga
Ya, Intantos, puparipun nanti corong tadi telung menikah masih bersama Nindu Safat. Monggo diraikan menikmati dedaharan yang disajikan oleh keluarga besar Simbah Suparni. Mbak Purwanti, monggo. Cih, langsung malih menikah ngaturakan atur panglipur. Cih. Sambi dahar kanti sekecoh. Enggang sampun, sugeng kontrol yang rinci. Tiga perkara, kakak menikmati. Thank you.
Ya permintaan dari Sohibul Bait keramat dikasih apa? Oh, keramat dan terpesona. Ya, insya Allah dikasih. Terpesona. Thank you.
sona. Seluruh kurindu syafaat ngaturaken matur suwun awit kapitosan panjenengan mugi panggih malih di lain kesempatan satu syair penutup dari dua lagu lagi kita sampaikan untuk Bapak sekalian karena besok pagi kita harus meruput dengan Mas Putih juga dengan sosial ini juga di Mojosongo biar kami enggak kriyip-kriyip besok Pak. Terima kasih sekali lagi, terima kasih dan mohon maaf pada Pak Aji dan keluarga. Mohon doa restunya untuk kami supaya tetap mengudara. Terima kasih dan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua lagu lagi. Tadi juga ada request lamunan, dicoba bersama Rindu Syafaat. Pindo Samudra Sayang, cahaya nembu.
podo yai. Brings